wa yujizu lan nyukupi sah fiha kanggo kurban apa al jazau kang wis powel minadzoni saking wedhus wedhus sing gede-gede iku umur setahun. Wasaniyu lan sah uga asaniyu umur 2 tahun minal makzi saking wedhus cilik-cilik wedhus kacangan. Wasaniyu lan umur 2 tahun minal ibili saking unta. Wasaniyu lan umur 2 tahun minal bakori saking sapi. Watu juzu lan nyukupi sah apa al badana tu unta badana an sab'atin kanggo wong 7. Wal baqaratu lan sah kurban sapi siji an sab'atin uga kanggo wong 7. Wasyatu lan wedhus siji an wahidin sah kanggo wong siji. Ini Syekh Ali Jabir ngritik iki mbiyen. Kira-kira ono uploadan 2 tahun yang lalu ya. Kritik jarene enggak ono dalile. Masih wedhus nggih wong sak keluarga ya kenek. Ora kudu wedhus kae wong siji. Al jada ya utawi wedhus jada iku ma wedhus atamat kang nyampurnaake sanatan umur setahun. Wato anat lan manjing fitaniyati ing dalam tahun kedua. Au utawa alati wedhus sakoto kang wis gugur, wis powel. Apa muqaddamu asnaniha, bagian depan dari giginya. Cuma aja gelem diapusi, boleh kadang karo wong bakule pancen untune dicepot karo tang. Itu durung powel koyok-koyok wis powel, hati-hati. Wadoknu utawi doknu iku al-ghanamu wedhus. Rawan nyeritakake sapa Ahmad wa Tabrani anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul, dohu padha kurbano sira kabeh bil jazak kelawan jazak wedhus umur setahun. Minan dokni saking wedhus gede, lek cara kene golongane wedhus etawa wedhus Jawa gede-gede itu cukup umur setahun. Fa innahu setuhne dokni jazak minan dokni iku jaizun sah. Wa inda Ahmad lan riwayat ono ing Imam Ahmad an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu krungu ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu halih dawuh sapa Rasul, ni'ma au ni'matil udhiyatu al jadha, sak bagus-baguse kurban yaiku al jadha, poelan minal dhani saking wedhus gede. As-saniyu minal ma'zi wal baqar, utawi sani minal ma'zi saking wedhus kacangan wal baqari sapi yaiku ma kewan ta'ana kang manjing fisali sati tahun ketiga, berarti genep umur 2 tahun masuk tahun ketiga. Itu kalau ke wedhus kacangan sapi. Beda lagi kalau saniyu tapi unta. Wa minal ibili lan saking unta yang namanya sani adalah unta ta'ana kang manjing apa unta fisati sah tahun ke-6, berarti umurnya genap 5 tahun masuk ke-6 badanah. Wajazat lan wenang opo al-udhiyatu kurban biha kelawan mengkono unta sapi wedhus bil ijma kelawan sepakate para ulama. Al-badanah utawi lafad al-badanah iku wahidatul ibil unta siji. Wataku lan tumiba apa lafad badanah ala zakari kanggo unta lanang wal unta lan unta wadon. Rawan nyeritakake sapa Muslimun an Jabirin radhiyallahu anhu qala naharna kurban sapa kita ma'a Rasulullah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
amal Hudaybiyah pada tahun perang Hudaybiyah. Apa itu? Al-badanata an sab'atin, unta untuk 7 orang. Wal baqarata an sab'atin, sapi untuk 7 orang. Lah ini loh, ini Ustadz Ali Jabir takon-takon. Ya. Halo. Ini penggemar Ustadz Ali Jabir. Alah, lek aku wis lek ora ora usah ngruweti. Ya. Rumusnya pokoknya ora NU, ora usah ngruweti. Kadang ono ngawuri lho. Ora usah tertarik karo tokoh sing anti NU. Bismillahirrahmanirrahim. Saya ini Amin Rais karo Gus Dur pilih sapa? Pilih Gus Dur. Din Samsudin karo Pak Hasim pilih sapa? Pilih Pak Hasim. Pilih Pak Hasim Muzati. SNU. Wa fil Bukhari kasebut ing dalam Sahih Bukhari. An Aisyah radhiyallahu anha Doha telah berkorban sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nisaihi untuk para istrinya bil bakori korban dengan sapi. Wa fil Muwatta kasebut ing dalam kitab Muwatta an Aba Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu qala kunna adalah kami para sahabat nudhi berkorban bisyatil wahidah dengan satu kambing yadbaha menyembelihnya ar-rajulu seseorang anhu untuk dirinya wa an ahli baiti dan untuk keluarganya. Summa tabaha kemudian berbangga-bangga jor-joran anasu umat manusia ba'du setelah itu. Fasorot mubahatan jadinya kurban itu menjadi jor-joran. Ismail rapate apik kurban digawe jor-joran. Ayat tegese sorot dadi al-udhihati kurban. Iku mufakharatan dadi bangga-banggaan. Bana nasi di antara umat manusia. La biqasdi sunnah tidak dengan niat lakoni sunnah Rasul. Wahadha la yakni tarkaha. Dan ini bukan berarti terus harus meninggalkan kurban. Kalau ada kasus begini, yang diluruskan niatnya bukan kurbannya yang malah ditinggalkan. Tetapi taskhihul qasdi membenarkan niat wa ikhlasun niyati dan memurnikan niat yang harus. Bismillahirrahmanirrahim. Yang dimaksud wedhus ke sak keluarga iku ngene lho. Korban niku kok fardu. Ono fardu kifayah, ono sunnah kifayah. Nek sak keluarga wis ono siji sing korban, wis enggak kena hukum makruh sak keluarga. Tapi lek ono sing korban belas padahal mampu, maka sekeluarga itu semuanya kena hukum makruh. Ini namanya sunnat kifayah. Salam, zaman teko sak rombongan sowan kiai. Kalau sing salam belas, itu sak rombongan ini kena hukum makruh. Tapi kalau siji sing salam, wis gak kena hukum makruh. Ngerti ya? Ini namanya sunat kifayah. Yang dimaksud wedhus siji kena nggih sak keluarga itu, wis kena nggugurne kemakruhan. Dene iku kurbane sapa ya kurbane sing korban. Ora kok wis wedhus siji kurbane wong 50. Wale bojomu 4, anakmu 46. Orang ngono kuwe. 46 bojo siji anak biru. Bismillahirrahmanirrahim. Wa arbaun ono patang jenis kewan la tujizi ora sah apa arba. Ora nyukupi fidhahaya kanggo pira-pira kurban. Al-awra yaiku kang kece. Al-bayyinu kang terang apa awaruha kecene. Kece ngene, halo. Motone iku rusak siji. Ini jenenge kece. Tapi aja kaya Daud Zahiri. Nek kece enggak sah karena ada dalil.
Lek loro-loro merem kabeh pisan malah sah ngono jare. Nek Ahlus Sunnah enggak ngono. Wong motone rusak siji enggak sah apa maneh rusak loro-lorone. Tapi lek Daud Dhahiri gak ngono. Sing enggak sah iku sing kece. Karuan lorone apa moto loro rusak kabeh sah. Matuke ngono iku. Kongkon ngerapi wong wedok. Pilih ndi? Wong wedok mripate picek siji picek loro. Wal arja lan kang dingklang. Dingklange di antara sikil papat iku sing siji dingklang, iku jenenge dingklang. Iku enggak sah. Tapi lek Daud Dhahiri dingklang siji enggak sah, jenenge arja. Tapi lek papat dekor kabeh malah sah. Ya wedhus ndoproki malah sah. Dingklange sik lumayan sik iso mlaku sangkenge digluk-digluk. Wal maridatu al bayinu kang terang apa arajuha dingklange. Wal maridatu rasah kewan kang loro. Kuru ngono ya. Al bayinu kang terang apa maraduha lorone. Loro-loron kewan loro, sapi loro, wedhus loro ditawan iki lho cahayu ora gelem. Iki jenenge kewan loro. Ngerti ya? Nek Joko loro diwe sego goreng ra gelem, diwe suket ra gelem, iki jenenge Joko loro. Apa iku? Berarti Joko kaya wedhus. Wal ajufa allati yaiku kewan dahab kang ilang apa mukhuha utake minal huzali saking nemen kurune. Kuru banget utake ilang. Lemake ilang. Bismillahirrahmanirrahim. Ngono mauli khabari Turmudi. Karena hadis riwayat Imam Turmudi wa sahhahahu wa Abu Daud wa lafdhu lahu an al-Bara' bin Azib radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala arba'un la tajuzu fil adahi. Ono 4 jenis kewan la tajuzu ora sah fil adahi kanggo kurban. Siji al awra'u kang apa mong? Kece. Al bayinu kang terang awaruha kecene. Wal maridatu kang loro. Al bayinu terang maraduha lorone. Iki kece Jawa ya, duduk kece Jakarta. Kece Jakarta betul mana cewek kece. Cewek kece arek betul ayu. Wal arja lan arja pincang. Al bayinu kang terang. Apa dolo awha pincangi. Wal kasirulan kang pecah. Wa entuturubun al ajuba al kang kuru banget al ajufa. Alati rupane kewan kang kuru banget. Latungki kang ilang lemake. Ilang utake. Ilang lemake. Al bayin maknane adz-dzahir kang terang. Dolak maknane aroj pincang. Al kasir maksuratu ihtal kawaim. Pecah tugel salah sijine sikil. Malih dingklang. Al ajufa ad-dhaifatu kang lemah banget. Wal hazilatu lan kuru banget. La tungki dhahaba ilang mukhuha lemaknya. Ate kesetuhnu idhomiha. Apa lemak itu? Minyak di antara tulang-tulangnya. Minal huzal krono krungu krungu. Krono kuru banget. Wa yujizu nyukupi al khasiyu. Wedhus kang sangklir. Apa kok sangklir iku? Oh. Ora usah ngomong testis, ngomong testis. Muti ra ngerti testis iku. Apa sangklir iki? Pringsilane lho diilangi siji, ya ta. Ben ra nemen-nemen nguberi wedhus wedok. Wong wedhus lanang apa itu? Braine nemen. Durung mangan, durung apa nguberi wedhus wedok. Akhire kuru ra mangan-mangan. Ben lemu, ben sregep mangan, ben ora nguberi wedhus
Itu, nah beringsilan itu diketok siji. Sampeyan yo ora ngerti beringsilan. Waduh repot Madura. Telurnya lho telurnya. Nek bahasa Blitar Dudoyo eko testis. Bismillahirrahmanirrahim. Al-khasiyu utai khasi wa ya khasi. Iku alladzi wedhus ruddot kang den sangklirake apa khusyatahu bringsilan lorone. Au kutian utawa diketok ngrukuhat uratnya. Hatta tadhaba hingga ilang syahwatul jima. Keinginan untuk jima. Jima'i ladal insan kanggo menungso. Nek bahasa kanggo menungso jenenge bin ilang syahwatul jima. Lek kewan jenenge duduk jima ngawur. Wedhusku marin jima. Wedhusan jima jenenge majangi. Wedhusan jima. Sampun diakati dereng wedhuse sampun. Diwarai ndonga lho ya wedhuse nggih. Awin nazwi utawa majangi. Wis ora ana kepinginan majangi. Lah itulah baru ladal hayawan. Ini bahasa kanggo kewan. Rawan nyeritakake Al-Hakim an Aisyah wa Abi Hurairah radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam doha berkurban sapa Rasul bikabsa ini dengan 2 kambing kibas samina ini kang lemu-lemu ono azima ini kang gede-gede amlah ini kang pelontang warnane putih dominan putih tapi ono irenge akrona ini kang bersungu bertanduk mauju ini kang sangklir. Nek sangklir malih lemu ora patek ora gelem majangi sing wedok. Mangan dadi sangklir lemu. Wa yujizulan sah al khasi wadu sangklir. Kewan sangklir wal maksurul koroni lan kang pecah sungune sah. Tapi lek sungune loro cepot kabeh ora sah. Nek sungune pecah bentet ngono sik sah wala yujizulan ora sah apa al maktu'atul udhuni kang diketok kupinge ilang wana pilan kewan kang diketok buntute menawa dus kipas buntute 2 kilo mau ketok ya rasa tinggai kurban. Fadzabaha nyembelih sapa Nabi ahadau masalah satu dari kambing kibas mau. Faqala saraya Nabi mengucap Allahumma an Muhammadin wa ummati. Ya Allah kurbani aku niatkan untuk Muhammad dan umat Muhammad. Man syahidalaka bitauhid. Siapapun yang bersaksi kepadamu bitauhid dengan tauhid asyhadu alla ilaha illallah. Wa syahida dan dia telah bersaksi untukku bil balag menyampaikan risalah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mauju maknanya khosiyah ini apa? Sangklir. Cuman jenenge anak cowok iki tak jenenge apa? Muhammad Khosi. Bagaimana anakmu sangklir lah. Maujuk singi sangklir maujuk nggawe hamzah. Nek sing nyanyane nggawe ngain. Eko kadang nyanyi iku. Nelongso. Ya. Lara atiku. Maujuk galbi lara atiku. Dari kata-kata wajah. Wajah itane turen ngono. Itane bulu lawang. Jenenge wajah. Bismillahirrahmanirrahim. Ora sah kewan kang tugel buntute. Kulan tugel semuanya. Au ba'don atau tugel sebagiannya. Linaksil lahmi. Karena berkurangnya daging.
wa dhahabi juz'in dan hilangnya bagian makulin yang bisa dimakan minha dari kewan-kewan itu. Wa waktu dzabhi waktunya penyembelihan adalah min waktu sholatil id sejak waktu sholat id. Jadi tidak harus nunggu sholat id bubar. Sholat id dimulai, terus ada beberapa orang enggak melok sholat id, beleh. Sholat id buyar, khutbah berlangsung, panitia wong lima tau pembeleh, kewan, cowok pet pulau dibakar, engko khutbah buyar, satene wis mateng. Kurban ora kok dibagi sate ngono ngawur. Dibagi mentah. Ayat tegese min dukhuli waktu sholatil id. Mulai sah beleh kurban itu sejak manjingi waktu sholat id. Apa ngenteni duha? Nah, itu ada teniki. Wa huwa ate manjingi waktu sholat id iku tulu usamsi metune srengenge. Ora kudu ngenteni duha. Makanya sama melok sholat id ning kene wingi. Ora usah ngenteni duha. Duha niku sekitar jam 6 masuk duha. Ndewek jam 6 kurang seperempat wis. Apa? Takbir. Sholat id ya. Terus langsung beleh sah. Andai kita sholat idul adha. Wa mudhiyu waktin ditambah lewatnya waktu ya saukang nyukupi amot as-sholata kanggo sholat wal khutbataini khutbah loro. Jadi ini waktune kurban rungokno. Manjinge srenge kok manjing apa? Tulu usamsi itu misale jam 5.35. Terus berarti mulai sah ngelakoni sholat id jam 5.35 itu. Pokok sering metu sah ngelakoni sholat id. Lalu sah kurban itu jam berapa? Dari tulu usamsi berarti jam 5.35 ditambah waktu kira-kira cukup untuk sholat plus khutbah. Kayak ndewek wingi sekitar 12 menit. Ya, 15 lah. Berarti sah beleh kurban itu jam 5.35 ditambah seperempat jam. Kira-kira jam 5.50 itu beleh kurban sah. Ora kudu ngenteni jam itu. Mung rapate umum ngono. Jam 6 wis ngetet-ngetet daging cek cepete. Bismillahirrahmanirrahim. Ilang endi ta? Ayat tegese mulai beleh kurban iku min dukhuli waktu sholatin id manjinge waktu sholat id wa huwa tulu syamsi wa mudhiyu waktin lan lewate waktu ya saukang amon as-sholata kanggo sholat wal khutbata ini lan kanggo khutbah wal afdol kang paling afdol fi'luha ngelakoni kurban ba'dal faraghi setelah benar-benar selesai minas sholati dari sholat id wasama il khutbata ini lan selesai ngrungokne dua khutbah buyar dua-duanya baru nyembelih kurban itu paling afdol. Rawan nyeritakake Al-Bukhari wa Muslim anil Bara' bin Azib radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna awwala ma nabda'u bi fi yaumina hadza bahwa pertama-tama yang kami lakukan fi yaumina hadza pada Idul Adha adalah nusolli kami salat. Setelah salat maksudnya saat khutbah tsumma narji baru kami pulang. Barulah setelah pulang ganti custom, ganti seragam panan haru lalu kita menyembelih kurban. Man fa'ala dzalika faqad asaba sunnatana. Barang siapa melakukan seperti itu faqad asaba teman-teman nepai sapa wong sunatana sunnah kami. Waman dzabaha qablu barang siapa menyembelih sebelum itu fa innama huwa lahmun itu hanyalah daging bukan kurban
qaddamahu yang dia sedekahkan daging itu li ahli untuk keluarganya, laisa minun nusuk tidak termasuk kurban ibadah fi syai'in sedikit pun. Yaumina hadza ayaumil ashir tanggal 10 min Dzul Hijjah wa huwa yaumun nahri yaiku dina riyaya kurban wa yaumul adha fanan har maknanya nazbah kita menyembelih qablu maknanya qabla dukhuli waktu salatil id sebelum manjingi waktu salat id wa mudhiyi waktin lan lewati waktu ya saukang amud apa waktu amud ha kanggo salat id asoba wa faqo nepai an nusuk al ibadah maknane ibadah wal kurbah lan mendekatkan kepada Allah. Wa waktu dzabhi waktune nyembelih min waktu sholatil id sejak waktu sholat id tanggal 10 itu kira-kira jam 6 lah kalau sini ila ghurubi syamsi sampai surupe srengenge min akhiri ayami tasyrik dari akhir hari tasyrik. Jadi yang namanya nyembelih kurban itu tanggal 10 sah 11 sah rolas sah telulas sah wedhuse akeh maduke ngono iki aja dibelih tanggal 10 kabeh. Tanggal 10 bendhe. Mari ngono tanggal 11 sik kelenger rasa beleh. Ngono tanggal 12 kepengin beleh maneh. Jadi telung dino nyate terus dengan daging segar. Wah enak. Terus menghidangkan daging itu ternyata yang paling enak ya tetap dibakar. Umpamane Mas, yang namanya bakar batu, enak tenan. Jadi duduk tanah sak meter luwih ngono. Terus nggo sing bagian nisor diwehi seng. Ya. Pinggir-pinggir ya diwehi seng. Nah daging sing wis mau umbah syukur-syukur wis diuyahi sederhana lah, dibumboni sederhana. Ono lomboke barang. Terus apa sak ndure seng diwehi godhong-godhong gedang, godhong jati. Terus diwehi daging sak mono kae karo diwehi bumbu. Bareng ono batu sing wis mau bakar berjam-jam. Batu sak pirang-pirang. Batu panas sih. Daging sing wis mau bungkus ditutupi karo godhong sak ndure godhong lho diwehi watu akeh sampai sak kebeke iku. Jarno 2 jam. Ndukur panas ono watu samping-samping seng nisor seng. Oh. Masya Allah kok. Engko 2 jam dibongkar dagingnya disuwir. Tapi suwe selak luwe. Bismillahirrahmanirrahim. Wahya utai hari-hari tasrek iku al-hadi asyar tanggal 11, wasani asyar tanggal 12, wasalis asyar tanggal 13 min Dzul Hijjah. Rawa Ibnu Hibban an Jubair bin Mun'im radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kullu ayyami tasyrik semua hari-hari tasyrik adalah dzabhun waktu untuk menyembelih kurban. Ayat ke waktun lidzabhi wa yustahabu disunahkan inda dzabhi ketika menyembelih kurban 5 asya 5 perkara atas miatu moco bismillah wa sholatu lan moco sholawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam wastiqbalul kiblati madhab kiblat wa takbiru takbir ono sing takbir wa doa ulan doa bil qabul supaya diterima. Jadi mbelai ngene lho rungokno kurban iki Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Seterusnya itu ya. Walillahil
terus ndonga Allahumma hadhi udhiyatu eko. Ya Allah niki kurbane Mas Eko kalih Ibu Ima fataqabbalhuma anhuma. Jadi ana donga supaya diterima seta. Fataqabbalhuma anhuma. Ya Allah terimalah dua kurban ini untuk Mas Eko kalih garwane. Ana donga supaya diterima. Lah wis ngono lagek bismillah klekek. Qala Allah Ta'ala fakulu mimma dzukira smullahi alaihi. Makanlah olehmu mimma dari kewan-kewan dzukira yang disebut ismullah asma Allah alaihi ketika menyembelih. Itu sampai ora bismillah. Wa fi hadisi Anasin radhiyallahu anhu, apa yang dilakukan Nabi wasamma wa kabbaru. Nabi moco bismillah dan moco takbir. Wa inda muslimin ngucape segenah takbir. Moco takbir. Wa inda muslimin annahu bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala mengucap terus ngene. Nek asli wong Jawa mengumandu itu bukan takbir. Langsung Allahu Akbar. Jadi kayak Bung Tomo mengumandu arek-arek Surabaya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saiki malih modern takbir. Beda loh. Ya asli dalam negeri kebiasaannya Allahu Akbar. Ngono. Nek sing golongane hati apa ya hati takbir. Ya. Jadi kita punya tradisi sendiri. Salah benar Kak urus pokok itu tradisi kita. Bukan takbir apa? Allahu Akbar. Sholawat. Itu kita mengumandunya bukan kayak wong Arab. As-sholatu ala Nabi. Enggak ngono kuwi wong Jawa. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngono. Memandunya. Ya. Saiki wis memandunya buyaran tahlilan. Piye? Lah mestine kan shollu ala Nabi kan ngono. Tapi wong kampung ora ngerti ngono kuwi. Pokoke buyaran genduren ngucape piye? Allahumma sholli ala Muhammad. Wala yakulu ora kena mangan sapa al-mudhakhi wong kang korban. Ora kena mangan sayan sedikit pun minal udhiyati dari korbannya al-madhurati yang memang dinadari. Lah aku sida rabi karo Mbak Ima sapi iki arep tak nggih kurban. Iku besok ora oleh mangan sampean kok. Wong nazar. Nyawang, lek pengen mangan tuku daging dhewe. Terus ning pasar ngono dimangan bareng-bareng karo wong sing padha kurban. Ngono ya carane. Wa yakulu kena mangan sapa wong sing kurban. Minal udhiyati saking daging kurban. Al mutatawwa biha yang memang tatawu sukarela enggak nazar. Wala yabi ulan ora kena ngedol minal udhiyati saking daging kurban. Bayut imu dan hendaklah memberi makan al-fuqara wal masakin dengan daging itu diberikan kepada fakir miskin. Ojo dipangan dhewe sak keluarga, ora sida kurban. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inda Muslim annahu bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala mengucap bismillahi wallahu akbar klekek. Wa indahu riwayat Imam Muslim aidan juga annahu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam doha bi kabshin kurban dengan kambing kibas. Wa qala berucap inda dzabhi ketika menyembelih piye? Bismillah Allahumma taqabbal doa supaya diterima. Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin. Rungono
sekaligus dalam ajaran Islam hadis Nabi Sahih Muslim sah orang itu meniatkan ganjaran amalnya untuk orang lain. Ini yang kurban Nabi tapi diniatkan untuk keluarganya wong Islam kabeh. Ngono iku. Tapi orang di luar NU amal dhewe-dhewe ganjaran dhewe-dhewe pancet ngono ora kapok-kapok. Ya ceramah ngono lho ora patek payu. Tapi yo pancet dadi ceramah. Ki iku lapo. Sing penting aja melok NU ngono lho karepe. Tak susui aja melok kono. Wa amma sholatu ala nabi. Adapun maca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kenapa alasannya? Mana dalilnya sunat maca salawat ketika akan menyembelih kurban fali annahu karena sesungguhnya mahalun panggonan syuri'a yang disyariatkan fi ing dalam panggonan mau zikrullah zikir kepada Allah. Nah, kalau di situ disunahkan menyebut nama Allah, fayusra'u maka disyariatkan pula di tempat di momentum menyembelih kurban dulu. Apa yang disunahkan, disyariatkan zikru nabihi, menyebutkan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi sholati alaihi. Dan dalam Islam ngono, ana asyhadu alla ilaha illallah, ya ana wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Khutbah yang ngono, ana alhamdulillah, ana Allahumma sholli. Wis ngono kuwi. Jangan sampai Allah disebut Nabi ora disebut. Jangan sampai Allah tok ditaati, Nabi tidak ditaati. Loro-loro nih Mas. Kal adhani kaya to adhan. Nah tapi kok disunahne madhep kiblat. Dalilin di beleh sunat madhep kiblat. Wa amma istiqbalul kiblah adapun madhep kiblat fali annaha astaraful jihad. Krana sedune kiblat mau yaiku luweh mulya-mulyane arah. Fahiya aula an yutawajjah ilaiha. Kiblat itu lebih berhak, luweh utama an yatawajjah nya kena yen to madhep sapa wong sing nyem beleh madhep ilaiha maring mengkono-mengkono kiblat fil kurubat dalam berbagai ibadah. Wa yakunul istiqbalu bi madbahiz dzabihah. Dan adalah sing ngadhepe kiblat iku gulu nggon panggonan sing arep disembelih. Jadi iki kewan Mas. Gulune kewan iki lho adepno kiblat. Wong ngene ngetane kiblat ngono. Oh bingung, adepno kiblat, ngadepne ngetan. Kan yo kiblat iki bokonge ngene piye? Fayatahaqqaqu dadi nyoto apa al-istiqbalu ngadep kiblat minadzabih dari si penyem meleh adon juga lek wedhuse muk madhepne kiblat gulune otomatis sing beleh ya madhep kiblat wis otomatis. Apa sing nazar ora kena mangan daginge kurban sing nazar. Wahya utai nazar iku alati kewan kurban aujaba yang orang mewajibkannya ala nafsi untuk dirinya. Ka'angkola seperti orang mengucap lillahi alayya an udhaki hadal am. Tahun ini saya wajib kurban. Berarti nazar mewajibkan. Kalau tahun ini Mas saya wajib kurban. Au utawa bihadisat. Tahun ini Mas saya wajib kurban dengan kambing ini, atau pakai syarat le anakku waras, le aku sido rabi, insyafallahu maridi hada, jika Allah menyembuhkan pasienku ini, wanahwi maka saya kurban, berarti wajib kurban, jenenge nazar. Au qala utawa ngucap ja'al tu hadisat udkhiyatan, wedhus e aja mek demeki, iki wis tak dadekne kurban, gawe fi'il madhi lho ya. Iki wis tak dadekne kurban, kuwi jenenge dadi nazar. Samanku ora oleh melok mangan. Sing ora oleh melok mangan sing nazar sing kurban. Rungokno. Wong Jawa mulih teko pasar tuku wedhus ditakoni wong. Ya. Teng pundi Pak? Keng pundi Pak? Keng peken. Lah napa niku? Tumbas mento. Ate damel napa? Insyaallah badhe kula damel kurban. Itu belum bisa disebut nazar
karena belum jazm, kalimatnya belum pasti, insya Allah badhe kula damel kurban, itu masih kurban sunnah. Yang jadi nadar itu kalau kalimatnya pakai fi'il madhi. Aja mok demeki ngawur kuwi wis tak dadekne kurban, artinya sudah kami tetapkan untuk menjadi kurban. Nah, beda Mas. Nah, wong Jawa yang ngono iku aja didik-didik wis ora kena dipangan kurban nazar. Bingung wong niatku mboten nazar niku nang ditakoni tiyang. Lah napa Pak wedhus tumbas wedhus. Ngono. Enggak ada niat nazar sama sekali. Dia ngucapnya badhe kula damel kurban. Hanya ikhbar tentang akan dibuat apa ngono. Lah wong Arab iku beda antara fi'il madhi karo fi'il mudhari. Ana wong wedok kula ajeng rabi kalih niku iku durung dadi bojomu. Tapi lek akad kudu gawe fi'il madhi. Ana wali apa waline arek wedok. Ya. Iki kene kowe arep tak rabekne karo kuwi lho, anakku sing kuwi. Kuwi durung akad wong si arepe. Tapi lek dadak ana saksine akeh. Kowe wis tak rabekne karo kowe. Jadi angkah tuka. Dadak sampean jawab kabil tu ngono. Dadi wonge ngucape gawe fi'il mandi, ono saksine moro oh iki langsung qabil tu nikahan. Lho piye karepe? Ya tak jawab. Padha karo ning ser-seran guru nerangne ono 3 perkara, digawe serius-serius, digawe guyon ya tetep serius, tetep sah. Nikah, talak, rujuk. Terus gurune iku duwe anak wedok ayu. Murid takon, misal ya Syekh. Misal gini, siapa ini? Anak, ya. Terus gurune gawe contoh. Angkahtuka wa zawwajtuka binti hadhi bimari kita. Langsung dia qabil tu nikahan. Lu gimana? Ya sah, wong saya niat endre. Oh, enggak bisa, sah wis dadi bojoku. Wis dadi bojoku. Wa mithlul akli al-intifa. Tidak boleh makan daging kurban nazar. Kalau enggak makan hanya memanfaatkan. Misalnya ngambil kulitnya kayak beduk, ya ora tak pangan, ya tetap ora oleh. Kalau itu daging nazar. Wa mithlul akli adalah seperti hukumnya makan, al-intifa'u mengambil manfaat. Falaisalo tidak boleh bagi yang kurban nazar, ayyan tafi'a mengambil manfaat, bijilitiha kuliti kurban nazar. Masalah umpamanya, bal akan tetapi ahli wajib bagi yang kurban nazar, an yatasodaqo sedekah dengan kulitnya juga. Falau akala andai dia makan minha dari kurban nazar syai'an sesuatu, awin tafa'bi atau dia mengambil manfaat, dominahu bil badal, maka dia wajib ngijoli nanggung bil badal, ganti daging 1 kilo ganti 1 kilo. Aku kadung mangan 1 kilo ya, tuku daging 1 kilo diganteni joli ya. Au bil qimah atau ganti rugi dengan duit. Rawal Bukhari wa Muslimun an Salamah ibn al-Aqwa radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man dhaha minkum fala yusbihanna ba'da salisatin wa fi baiti minu syai'un. Barang siapa di antara kamu korban, maka jangan sekali-kali masuk waktu pagi. Ba'da salisatin setelah hari ketiga, berarti setelah hari tasrek. Sedang di rumahnya minhu dari daging itu syai'un masih ada barang. Mbiyen niku ngono ora oleh nyimpen daging kurban melebihi hari tasrek. Mbiyen ka oleh. Falamma kanal amul mukbil, ketika terjadi tahun berikutnya, qalu sahabat matur ya Rasulullah, naf'alu kama fa'alna amal madhi? Apakah kita wajib melakukan seperti tahun kemarin? Daging harus
habis hari tasyrik, qala Nabi dawuh kulu silakan makan, watimu silakan bersedekah pada orang lain, watakhiru silakan kalian menyimpan, boleh disimpan di kulkas. Fa inna dzalikal am kana binnasi jahdun. Karena pada tahun kemarin itu karena menimpa binasi umat manusia jahdun kepayahan pelaib. Makanya harus disedekahkan semua habis pada hari tasyrik, sebab tahun itu tahun pelaib, tahun paceklik. Fa'aratu, lalu aku ingin, kata Nabi, ini loh Mas, jadi perintah Nabi itu senantiasa didasarkan pada kemaslahatan, ora wal ngawuru. Ono alasane. Lah wingi kok kedah disedekahkan habis, jangan sampai nyimpan lebih hari tasyrik. Iku hari paceklik Mas, wong padha pelaib, kangelan daging, kangelan mangan. Keluarkan semua. Saiki wis makmur, nyimpen boleh. Fa'aratu, aku ingin antu'inu kalian menolong orang fiha pada fiha dengan daging kurban itu. Walahu, dan boleh bagi yang kurban edon juga anyuhdi menghadiahkan minha dari daging kurban ilal agniya kepada yang kaya. Tidak harus semuanya disedekahkan pada fakir, miskin. Sebagian untuk orang kaya yang berperan. Nun sewu panitia kurban itu diberi. Apa Mas? Itu ketua takmir. Itu juga diberi itu khotib. Itu juga diberi itu Rois Suriah MWCNU. Semacam diberi penghargaan namanya hadiah. Tentu juga harus ada yang untuk fakir, miskin. Wa yusannu disunahkan ala yazita tidak melebihi fil akli dalam makan, awil ihda atau menghadiahkan kepada orang kaya, jangan melebihi ala thuluthi sepertiga. Jadi sing mayoritas tetap diberikan pada fakir, miskin. Wa tasadduk utawi disedekahkan pada fakir miskin, afdhalu lebih utama minal ihda daripada dihadiahkan kepada yang kaya. Wal afdal an yakulal qalila minha. Afdalnya kalau niki korban sunnah an yakulah hendaknya orang makan al qalila sedikit minha dari daging kurban. Mas, aku terono hati sebagai pengkurban ini. Terus mangan atine wedhus didik ngono. Sunnah ngalap barokah. Terus panitia ngono. Lek sing kurban iku mau teri, tahun ngarep kurban maneh gelem. Nah, panitia ini dadak sentimen, sing kurban gak diteri, jare sing kurban awas kan tahun ngarep gak tak teri wedhus maneh kan. Wal afdal an yakula al qalila minha tabarukan krono ngalap barokah wa yatasaddaqolan bersedekah bil bagi sisanya. Iktidaan ngun mau krono nderek manut bi kelawan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqat rawal Bukhari annahu bawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yakulu min kabidi udhiyati, Nabi makan dari daging hati. Nabi makan dari hati kurbannya. Ojo keliru, makan hati pengkurbannya. Ini mangan hati kok apa? Apa kok? Kok mangan hati kok apa? Ngerek kan nih. Wajib atas suatu sedekah bibaktiha dengan sebagainya. Walau li fakirin wahid, meskipun pada satu orang fakir. Jadi enggak harus diketoki dadi wakeh ngono. Wedhus siji bleh klekek kurban bolengi ya kan sibuk sambil loro tapi ro. Wahne kayak keluarga siji, kayak wong sugih siji hadiah. Wes liyane cah pondok ngono iki PN. Apa PN? Wis panitia wis bebas. Ngerti? Paling penak ngono. Walau li fakirin wahid alal asafil madhab. Liqauli karena firman Allah wal budna ja'alnaha lakum min sya'airillah. Lakum fiha khair fadhkuru ismallahi 'alaiha sawaf fa idza wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul ba'isal
fakir. Loh, diberikan pada satu orang fakir. Wal buduna unta-unta badana. Umur piro? Mau umur 5 tahun masuk umur 6. Ja'alna kami jadikan unta badana lakum bagi kamu min sya'airillah, bagian dari syiar agama Allah. Ngene lho Mas. Biar Nabi ku lek budal haji itu dari Madinah itu sudah sambil membawa unta badana. Unta gede-gede ditunggangi dengan niat nanti akan disembelih di Mekah. Jadi ngopeni unta di Madinah, lemu-lemu, haji dibawa ke Mekah, disembelih ke Mekah, disedekahkan pada fakir miskin Mekah. Itu namanya unta badana yang menjadi syiar. Terus biasanya sambil diberi tanda, dikalungi tambang apa ya apa, atau mungkin sekarang ditulisi. Orang pada tahu yang zaman lewat di perjalanan orang pada tahu. Iku untuk api-api iku Arab dibeleh ning Mekah sebagai hadiah. Jadi dari Madinah ke Mekah, syiar bahwa itu akan disembelih di Mekah itu sudah tampak. Ini tadi apa? Ja'alna halakum min sya'airillah, unta badana. Terus begini, Nabi itu wong asli Mekah. Lalu hijrah di Madinah, sukses jadi kepala negara, sugih. Saat dia kembali ke Mekah, bawa unta sak pirang-pirang, daging sak pirang-pirang, disedekahkan pada fakir miskin Mekah, yang mana banyak di antara mereka ya sepupu, mindoan, ngono, sik dulur. Wah ini bagus banget. Sampean orang asli Sampang, Madura, sukses neng Jakarta, pas pulang ojo dengan tangan hampa, ya kan? Mulang gue duit 50.000 anyar, terus arek-arek gini 50.000, ini sukses di Jakarta kesah. Nah ngono iki lho, padha karo ngono Kanjeng Nabi, ngerti ya? Ojo kok teko Sampang, budal ra pamit, sukses mulai orang nggawa apa-apa wak bro. Umi lek Sampang ning Mayong pas longgar, ya kan? Karo bungkusi gula sembarang sak pirang-pirang, diatur nang dulur-dulur tonggo-tonggo. Lah ngono ku lho. Jadi sampean pergi ditungakne wong, sampean sambang kampung yo diarep-arep wong. Bismillahirrahmanirrahim. Ono syiare. Lakum bagimu fiha di dalam unta-unta yang dijadikan syiar itu khairun, ada keberkahan. Fadhkuru smallah. Cara menyembelihnya gimana? Sebut nama Allah alaiha ketika menyembelih badana. Sawaf ketika masih berdiri. Ya, jadi unta itu enak Mas. Halo. Mbelih unta itu ra usah diambrukne. Wis unta ngadeg iki. Kan gulune ngene tindak kene ne. Ngono tok. Paling cepet mbelih unta jejer sawaf soft. Berdiri berbaris. Mbelih unta 10 edil. Dan nanti darahnya mengucur deras pior gitu. Terus wis lemes jatuh. Fa idza wajabat, jika telah jatuh gugur junubuha lambungnya, berarti wis ambruk mati. Fakulu, silahkan kalian makan minha dari unta yang dipakai apa tadi? Hadiah kepada penduduk Mekah. Watimu, dan sedekahlah makanan dari daging unta itu al-ba'is al-fakir kepada satu orang fakir al-ba'is yang melarat nemen. Al-budna jam'u badanah wahya, badanah itu ma unta yuhdad yang dihadiahkan ilal haram, ke tanah haram Mekah minal ibil, yakni unta. Itu kurbannya pada air. Wa kisah dikiaskan alaiha atas badanah al-adhohi, unta-unta kurban. Sya'airillah ala imidini,
tanda-tanda agama Allah. Sawaf itu qaimatan dibeleh sambil berdiri, makulatal yati terikat tangannya terikat kaki depan, al yusra yang kiri. Wajabat junubuha sakotot jatuh ala ardi di tanah. Al bais pakai sin, kok pakai sin gede, keliru nulis. Syadidal hajati banget melarate. Walam yajib dan tidak wajib ala aklu makan minha dari unta kurban, dari daging kurban. Kama wajabat seperti wajib it'amul fakir memberikan kepada orang fakir. Liqaulihi ja'alnaha lakum, kami jadikan buat kamu, namanya buat kamu, diambil boleh, enggak diambil boleh. Jadi kalau sedekah kepada fakir harus, kalau yang kurban makan boleh, enggak makan boleh, enggak wajib. Walam yajib ala aklu minha, wa ma ja'ala lil insan, apa-apa yang diserahkan pada manusia sakarepmu, fahuwa mukhayyarun, maka dia diberi kebebasan memilih bain akhdhi antara mengambilnya wa tarki atau tidak mengambil. Terus apa gimana? Tidak boleh menjual, ya. Ayat juz'in, bagian manapun enggak boleh dijual oleh yang kurban. Walau jildah, meskipun kulitnya, wayahur muharam, dalika menjual kurban, walisalahu i'ta'uhu, dan yang kurban tidak boleh ita'u memberikan daging kurban, ujrotan sebagai upah lil jazar kepada tukang boleh. Biasanya sini yang diboleh Pak Parno ya. Dalam itu kepada Pak Parno begini, yang bantu boleh, yang bantu Pak Parno tak beri duit. 1.000 apa-apa. Iki opahe boleh duit itu. Nah, perkara Pak Parno tak wae 2 kilo setengah itu ikut kami beri sedekah seperti tetangga yang lain. Itu. Akate iki tak sedakoi, opahe iki duit. Wal aslu fi hadza, dasar ini adalah hadis rawahu yang meriwayatkannya an Abi al-Baihaqi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ba'a jilda udhiyati, barang siapa menjual kulit kurban, fala udhiyatalah, maka tidak sah kurban baginya. Wa in kanat ghaira mangduratin awajibah, wa in kana lamun ono apa kurban iku ghaira mangduratin, bukan nazar, awajibatin juga bukan kurban wajib, jaza boleh lau baginya al intifa'u mengambil manfaat bijildiha kulitnya. Wa illa jika tidak, kalau enggak diambil manfaatnya, wajib alih tasadduk, maka dia wajib mensedekahkannya, bukan menjual dengan kulit. Al-Fatihah.